Obral. Obral piro iki? 12,5. 12,5. 12,5. Wah. 12,5. Repsol. Tahun piro mulik mul? 2016. 12,5. Nah, Kurang. Repsol mau 12,5. Motor sport ya 12,5 itu lho, oleh nego. Glowinge ngene mbok dol piro iki? Fix 6. 8 juta, Bos. Mek Wo- susuk iki. 8 juta oleh susuk ijeh iki 2013. Glowinge ngene. Minus pemakaian ngono ae. Lho. Kulit kebo bodo korban. Korban iki mang lagi dijahit ke bloko. Iya, Jarang nyari. barang 2021. Regane 10.800 susuk. 10.800 ya, montor 2021 mok 10.800. Masya. Kulit kebo, joke nggo kulit kebo. Glowing Barang nyari, Mas, barang nyari. 2021 ya. 10.800. 10.800. Lah kok kaya gincu ngene rupane. Barang nyari, Mas. Lah iya. Wah, apike ngene. Bah. Juta iki. Pun Juli yo. 6 juta pun Juli. Wah. Montor rupane biru apike ngene. Birunya lho. Lah iya. 6 juta pun Juli ngene ae. Beh. 6 juta pun Juli 6 juta. Ayo, Sol. 2013. Iya. 67. Nego yo. Nego 67. Motor ora ono regane motor ngenean iki. 13,5 tahun 83. Lho sing duwe gantenge ngene. Lho iki cak bondet. Wah. 13,5 lur tahun 83 RX spesial pajak anyar. Oh. Wah. Piro iki yu? Kilo WR 17 nego. Lah karo wonge karo montore gedhe, montore. Lho kena nggo delikan lho. Kena nggo delikan ya iki ya. Lah gedene ngene. Walah istimewa. 22, 17 nego. Info rego. Bening piro? 7 seprapat. Tahun piro? 2014. 2014 tembus iki. Iya, tembus aja. Tembus, oke. Original, Kak. Oke, siap. Info. Pega Pro, 4. 10.500. 8.500 yo. 8.500. Boleh iki. Pajake dua plate. Stripe ori. Oh. Info. 7.800. Tahun piro? 2012 siap pakai yo. Oke, siap. Wih, cek glowinge ngene. Wonge barang iki dagangan, Lur. Pinten iki Gus cah bagus? Mau 7.8 ae, Mas. 78 tahun piro? Tahun piro? Apa tapi barangnya bagus. 2004 tapi barangnya kempling apik ya. 78. Jerone piye jerone iki? Ini istimewa, Mas, ori. Walah jerone apik ngene. Iya re. Wah, jerone apik ngene bodi mbring. Walah bring. 78 leh kurang.